Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jami'i khalqin wal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa jami'i tabi'in wa tabi'in tabi'in wa tabi'in min sanina min jami'il a'malil 'amilin wa syuhada'i wa salihin wal musannifin wal qurbasin wa'ama'il mujtahidin khususan Imam Abi Hanifah wa Imam Malik wa Imam Syafi'i wa Imam Hanbali wa Imam Abi Hasan al-Asy'ari wa Imam Abi Mansur al-Maturidi wa Imam Ghazali wa Imam Jalal al-Baghdadi wa ila jami'il awliya wa syaikhul qadir al-jilani wa masyayikh al-hasan al-syadil wa semua semua di Indonesia kuliah wa jami'il masyayikhna wa azwajihim wa auladihim wa dhurriyyatihim wa usulun fadhisa bainahum wa li jami'i abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa amina wa amatina wa akharina wa khalatina wa usulina wa fadhisa bainahum wa bagi alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat wa la khususan ila jami'i ahli quburina. Wa ila jami'i khalil muslimin mustahil dari kita kena-kena dan kerana dan susah juga tiba sehat juga wa la khususan ila jami'i khalil muslimin fi Gaza wa fi Palestin wa fi Syria fi Iran wa fi kulli makan wa zaman al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizil hakim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum qawmun lahul haqqu ala aktharihim wa hum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiyal aqdari lahum naqulun wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a adh-dhikra wa khashiya ar-rahmana bil-ghaib fabashshirhu bi-maghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wa ghayrana ashabal qaryah illa al-mursalun inna arsalna ilaihim ithnayn fakazzabuu ma fa'azzazna bidhalika wa qalu inna ilaykum mursalun. Qalu ma antum illa basharun mithluna wa ma anzala ar-rahmanu min shay'in antum illa takdzibun. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun wa ma 'alaina illa al-balaghul mubin. Qalu inna tatayyarna bikum fa in lam tantahu lanarjumannakum wa yamassannakum minna 'adhabun alim. Qala qa'ilukum ma'akum in dhukirtum bal antum qawmun musrifun. Wa jaa'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qawmi ittabi'u al-mursalin ittabi'u ma la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wa ma ana a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون الشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل بإذنه يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا للذين آمنوا وأنفعهم لو يشاء إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخرسون فلا يستطيعون تحصيلا ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ بالصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينتسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون اليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم بظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تهتدون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا
يطيعون نصرهم وهم لهم جند مخضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا عندنا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه تخرجون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده كل شيء وإليه يرجعون صدق الله العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمك في مزيدا يا ربنا الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات بالحياة وبعد الممات اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم اجعلنا أوصنا وتقبل الثواب ما قرأنا من سورة الفاتحة ومن سورة ياسين في هذا المجلس هادية منا واصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة وصدقة مقبولة إلى حضرة نبينا وشفيعنا وقرة محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين ولجميع التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى جميع العلماء العاملين والشهداء والصالحين والمصنفين والعلماء المجتهدين خصوصا إمام أبي حنيفة وإمام مالك وإمام الشافعي وإمام حنبلي وإمام أبي الحسن الأشعري وإمام أبي منصور الماتريدي وإمام أبو زرع البغدادي وإلى جميع أولياء خصوصا الشيخ القادر الجيلاني وخصوصا الشيخ الحسن الشاذلي من سهل صنع في إندونيسيا كلهم ولجميع مشايخنا ومشايخ سادة وتلميذاتنا وأزواجهم وأولادهم وذريتهم وأصولهم وصحبهم ولجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعمامنا وأخواننا وأعمامنا وخالنا وخالاتنا ورسلنا وخمسة بالمسلم كلمة الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ونخص خصوصا إلى جميع أهل قبورنا. وإلى جميع خليل المسلمين في غزة وفي فلسطين وفي سوريا وفي يمن وفي ليبيا وفي إيران وفي كل مكان زمان اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مدخلهم واكرم نزولهم ونور قبورهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم وأدخلهم الجنة وعدوا فتنة القبر وعذاب النار اللهم لا تحرمنا أجرهم لا تفتنا بعد المغفر لنا ولهم اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والنعمة والشفاعة على أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ارفع لهم الدرجات وكفر عنهم السيئات واضع لهم الحسنات اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل غفرة من غفر النيران ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم
ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغيرا اللهم اجعل ما قرأنا لهم سترا من النار وحجابا من النار وعتقا لهم من النار وفداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار ونجاة لهم من النار وسلامة لهم من النار إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير بحال البشير النذير اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بالإسلام اللهم اختم لنا بالإحسان اللهم اختم لنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة وزيادة اللهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء اشفنا اشفنا اشف مرضانا استنسترك تنكين لكن تنكر شفاء دائما عاجلا لا يغادر سقما ولا ألما ببركة قولك وإذا مرضت فهو يشفين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ونزيد الظالمين إلا خسارا ربي إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah mausan yasin doa sangat matur bilkin bangsa kita hajatan panjatan saat ketika kultin Allah subhanahu wa ta'ala toyo jamaah alisan yang kalau hormati kita sampun mangertosi sedaya pilih Allah dadosaken kita sebagai makhluk Allah sebagai manusia niku namung diperintah kengken ibadah tengersane Allah wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun tugas kita namung ibadah dumateng Allah. Ugi tengene surat Al-Bayyinah diaturaken malih pilih ibadah niku sing kados ya napa ibadah niku sing wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu din ibadahe kanthi ikhlas nglampahi ibadah napa mawon arupi napa mawon kedah dilampahi kanthi ikhlas. Nah ikhlas niki panggonane teng ngene ati masalahe mboten kaya ngibadah liyane sing ketok moto. Nek ibadah kaya salat, zakat, ngoten iso ditata, iso ketok, mergo enek rupane, enek bentuke. Tapi nek ikhlas niki ten lebete ati. Mboten saged semerap. Lah ikhlas niki nggih berhubungan erat kali sing namine niat. Niat niki nggih panggilnya gitu di hati. Kul intukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu. Atine kita yo napa mawon, niate kita yo napa mawon niku Allah nggih bakal pirsa. Dadi senajan to kita kumpul sakniki kados ngenten iki, kita mungkin masing-masing nggih gadahi niat beda-beda, gadahi tujuan beda-beda. Maka meskipun kumpulnya sareng ngeten, nggih kemungkinan mangke ganjarane nggih mboten sami. Karena ganjaran itu tergantung niat. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi.
Tapi wa mangkane hijratuhu ila dunya yusibuha wa imra'atin yankihuha ya fa hijratuhu ila ma. Dadi kita nglampahi napa mawon iku patokane barometer ukurane ngangge niat. Senajan to wareng bentuke padha kaya salat jamaah ngoten. Awal sampai akhir padha niku ganjarane nggih kemungkinan boten sami. Karena niatin boten sami. Lah berarti niat niki termasuk pondasi pertama kanthi kita ngibadah dumateng Allah ditotori niatin. Lah niat niki termasuk perkara sing saged mbedakno siji ngibadah kali sing boten ngibadah. Dengan niat niki kita saged ngertos atau kita saged krasa ukurane iki sing disebut ibadah kali sing boten ibadah. Contoh wong boten mangan, padha-padha ora mangane, padha-padha diete. Mungkin secara pembakaran kalori mungkin nggih sami. Tapi sing siji diniati poso, sing siji diniati diet. Nah, maka ganjarane nggih beda. Ukurane ngene. Tiyang menehno beras tetanggane niku saged dadi sekedar sedekah, saged dadi zakat, tergantung niat. Selain mungkin enten faktor-faktor sing lintu. Tapi niat pewenentu saestu. Kita sholat 2 rakaat jumlahnya mungkin padha. Tapi wong iku mboten ngertos kita niki salate wajib apa salat sunah. Sing saged ngerti, sing saged bedakno nggih niat dhewe-dhewe. Tiyang nglampahi tindak umroh, tindak haji, iku umroh kanggo awake dhewe apa umroh badal? Haji kanggo awake dhewe apa haji badal? Iki sing ngerti nggih niate. Makane niat iku penting saestu kangge bedakno ngibadah karo sing boten ngibadah tur kangge bedakno tingkatane ibadah. Makane niat niki sampai kalih Kanjeng Nabi diaturaken. Wong mukmin sing penting niate sing apik. Wong mukmin sing penting niate sing apik. Syukur-syukur mangke saged nglampahi alhamdulillah. Tapi nek boten saged nglampahi, tapi pun niat sae, pun niat ditata kanthi sae ibadah wis pikantuk ganjaran. Dadi niat siji durung dilakoni wis oleh ganjaran. Nek dilakoni niate wau ganjarane dikel sedasa minimal. Semanten ugi nglakoni keelekan. Keelekan kok wis niat elek niku ya durung dicatet kalian. Mangke nek keelekan niku utawa maksiat niku dilampahi dilakoni tenanan nembe pikantuk dosa setunggal. Niku utamane niate wong mukmin. Makane niate wong mukmin niku nilaine luwih apik timbang ngamali. Karena mangke pertimbangannya karo wong munafik. Niatul mukmin khairun min amalihi. Karena kadang wong mukmin kados kita-kita niku nek niat pertama iso apik, Pak. Aku kok pengin salat tahajud. Pengen salat tahajude semene rakaat, mari salat tahajud engko aku tak maca Quran, tak wiritan koyokane diniate tenan. Engko masih tangi saestu niku kadang-kadang mboten saged nglampahi kados maksimal. Dilala oleh 2 rakaat, 4 rakaat wis ngantuk. Dilala wiritan karo senden wis ngantuk. Dadi justru apik niate timbang ngamali. Nangkene wong mukmin sing penting niat mawon. Beda karo wong munafik. Wong munafik justru napa niate luwih elek timbang ngamale. Apian ngamale timbang niate. Mergo wong munafik niku kan ngetokno keapian tapi jerone basa, jerone elek. Makane sing apik wong munafik ku ngamale ketok apik.
Tapi nek dibiji niat ya elek tenan. Mungkin karena riya, mungkin karena ujub, karena pamer, karena bebangga diri, karena ingin mengelabui wong mukmin liyane, ingin menipu, macam-macam niate. Makanya niate kedah ditata saestu. Lah niat niki selain dadi landasan ibadah napa mawon jenengan pirsani, niat itu lak dadi rukun semua ibadah nggih. Ten salat dadi rukune salat. Salat to sing suwi, salat to sing apik anteng bacaane dawa. Tapi nek niate keliru utawa bahkan boten niat, maka salate dadi batal, sia-sia. Poso nggih ngoten. Boten mangan mulai subuh sampai maghrib. Podo-podo tapi sijine boten niat, maka posone nggolek ngelak karo luwe. Niat iki penentu. Tiyang budal haji entek puluhan juta, budal umroh entek puluhan juta. Niate keliru, muspro. Malah saged iso dosa ya. Kanjeng Nabi dawuhaken zaman akhir umatku. Umate Kanjeng Nabi lho, Nabi mboten cerita umat liya. Nabi cerita umatnya dhewe, mengko nek zaman akhir umatku nek budal haji, budal umroh niate dhewe-dhewe. Ana sing niate mlencer. Niate jalan-jalan. Niate healing. Enten sing niate dodolan. Enten sing niate dodolan. Zaman rumiyin niku zaman rumiyin lho, nek sampeyan saiki kan boten nang zaman rumiyin niku kan budal haji koper itu isine rokok, isine iki. Ten mriku karo dodolan rokok soalé. Dadi nggo rokok saka Indonesia. Zaman saiki insyaallah lebih rapi lah, lebih ditata. Enten malih sing niate haji budal umroh niku niat ngemis. Niat ngemis. Bahkan enten sing niate budal haji budal umroh niate pamer. Peh dhewe wis tau budal haji budal umroh. Hati-hati saya. Niat niku mangke dadi pondasi. Kita nglampahi ngamal napa-napa niku ditata niat iki. Bahkan niat niki mangke saged nikelno ganjaran. Dadi niat niku dadi pembeda antara ibadah karo sing boten ibadah. Tur bedakno antara ibadah setunggal kali ibadah lintune. Iki ibadah wajib apa sunnah niku weruhe saka niat. Senajan bentuke padha. Terus ugi niat niku ndadosaken ganjaran dadi tikel-tikel. Kula rumiyin sering nyontono yang niki napa ngelakoni salat. Cara mlebu masjid zuhur-zuhur itu batuan yang bareng mlebet ten kene masjid bareng karo kancane wong loro niki mlebu bareng masjid pun sami-sami pun wudu terus ten lebete masjid sami-sami nglakoni salat 2 rakaat padha dawane ya padha niku ganjarane beda ganjarane saged kacek sing siji diganjar siji salat sing siji iso diganjar 2 salat bahkan 3 salat. Sing siji diganjar siji salat mergo niate mek situ tok. Niat salat tahiyatul masjid. Allahu akbar. Wis ngono. Dilalah kancane pinter. Niate didobeli. Yo niat salat tahiyatul masjid, yo niat salat qabliyah. Dadi bentuknya padha-padha 2 rakaat ganjar salat tahiyatul masjid. Yen sing mriki niku ya niat salat jamaah. Ya niat melu yasinan. Ganjarane ya jamaah karo yasinan. Enek sing mriki niku ya niate jamaah. Ya niate yasinan, ya niate golek ilmu engko mbuh diterangno apa syukur-syukur iso manfaati iso dilakoni. Dadi oleh ganjaran tentu. Bahkan enten double ganjaran sekawan mergo niate ditambahi malih. Yo niat salat jamaah, yo niat melu yasinan,
yo niat melu ngrungokno ngaji, yo niat silaturahim, ketemu tanggane, ketemu kancane. Bahkan enten sing do beli mo. Niatin mriki nderek salat jamaah, yo melu yasinan, melu ngrungokno ngaji. Yo nyambung sanak silaturahim, tur niat sedekah iki teko iki. Dadi kita niku bedhe nglampahi napa senajan durasine padha Pak Bu kula kali jenengan. Niki kita mboten sami kadar ganjarane mboten sami karena tergantung niat. Niku nggih. Terus wau kula aturaken, niat niki berhubungan sangat kali keikhlasan atau keikhlasan berhubungan erat kali niat. Karena napa? Tanpa keikhlasan maka amal niki dadi kobong. Amal niki dadi kobong, percuma. Habitat a'maluhum, hancur amal. Bahkan didhawuhaken kali kok idai ulama itu, sapa wonge kok nglakoni ngamal mergo menungso. Iku berarti padha karo syirik. Ninggal utawa ngene. Nglakoni ngamal mergo menungso iku jenenge pamer, riya. Nggih. Terus ninggal ngamal mergo menungso iku ya jenenge ya syirik padha eleke. Maka nglakoni ngamal utawa ninggal amal niku kudu niate ikhlas lillahi ta'ala. Lah ikhlas niku sing yo nopo? Ikhlas niku sakjane sederhana. Kita mawon sing kadang niku bulet-bulet niku. Ikhlas niku namung bertujuan lillahi ta'ala. Wis ngono tok simpel. Napa mawon sing kita lampahi sing tujuane lillahi ta'ala. Maka niku saged tingkatane lan niku mboten namung terbatas tenggene ngamal akhirat, tenggene ibadah to. Lek ibadah ya mesti ana lillahi ta'ala ae. Salat, usolli bla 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 lillahi ta'ala. Niat poso nawaitu bla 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 lillahi ta'ala. Lah mosok sing liyane ya ana lillahi ta'ala. Enten sedaten niku katun kita mawon. Jenengan contoh nyambut damel. Nyambut damel ku enek sing kerjae umum dienggo golek duit. Ya oleh duit ya oleh, tapi ora oleh ganjaran ikhlas, ora oleh niat ikhlas. Mergo tujuane golek duit. Enek sing niat nyambut damel niku niate ikhlas lillahi ta'ala. Dadi piyambake ya oleh bayaran, ya oleh ganjaran ikhlas. Ikhlas nu ampun diarteni terus gak nrimo apa-apa, wah mboten. Ikhlas itu lebeti ati. Bukan terus dikei terus nolak, mboten ngono. Ikhlas niku nglakoni apa-apa lillahi ta'ala. Kok napa kaya nyambut damel. Nyambut damel niku kan akad, perjanjian. Aku kerja sakmene, bayarane sakmene. Niku hak. Hak kangge kewajiban kita nyambut damel, hak kita nampa bayaran. Semanten ugi juragan kita. Piyambake oleh hak napa niku napa hasil kerja kita, terus piyambake nggih pikantuk kewajiban bayari kita. Tapi juragan maupun karyawan ini sami-sami ngelakoni nilai ikhlas lillahi ta'ala yo selain oleh kaya donya yo oleh ganjaran ikhlas lillahi ta'ala. Napa mawon masak nggih wonten. Jenengan masak maupun nyambut napa ngresiki dalu nek diniati ikhlas lillahi ta'ala yo oleh ganjaran ikhlas lillahi ta'ala. Yo dadi nilai ibadah ngoten. Nikah nggih ngoten Pak. Oh bahkan nikah itu ibadah terlama. Ibadah terlama itu nikah. Sekali akad akan berlangsung selamanya sampai akad ini putus, baik oleh kematian atau perceraian.
Maka ibadah paling lama niku nikah. Nek boten diniati ikhlas lillahi ta'ala, boten diniati sing sae, emang. Makanya didhawuhaken kan ngene riwayat niku, wong iku nek wis nikah niku siji salat niku luwih apik timbang salate wong bujang utawa wong rondo duduk 70. Lho nggih. Salate wong duwe bojo iku sak salatan, salat sunah pisan. Iku luwih apik timbang salate bujang perawan utawa rondo duduk ping 70. Karena nopo? Karena piyambake nglakoni salat itu masih dalam ikatan pernikahan dan pernikahan itu hukumnya dinilai ibadah niku nek diniati lillahi ta'ala. Lah terus indikatore nopo niki terakhir? Indikatore kita diarani ikhlas niku nopo? Nek ikhlas namung diucapno lesan, aku ngene iki ikhlas cah, aku lillahi ta'ala, kabeh wong iso. Tapi enten indikatore. Para ulama pun neliti ngoten niku masyaallah. Siji indikatore, tiyang nek ikhlas niku boten enten bedane antara sepi karo rame. Baik keadaan sepi, baik keadaan rame, piyambake tetep stabil nglakoni ibadah, ngoten. Dadi ibadah niku boten terpengaruh baik sepi utawa rame. Wis contone mawon kula mawon lah. Kula lek jenengan ruwani semangat kula ngajine. Yasinan wis semangat. Umpama pas udan deres sing teko mek wong loro tak buyarno. Wis maca yasin dhewe-dhewe. Oh iku berarti tandane ora ikhlas niku. Tandane ora ikhlas. Lek wae ikhlas mboten ngoten, lek wancen mayahi yasinan yo yasinan, basing teko wong 50, basing teko wong loro tetep yasinane pancet. Tidak berbeda. Istiwa bainas sirri wal alaniyah. Sama stabil baik dalam keadaan rahasia sendirian maupun dalam keadaan yang terlihat orang. Lek guru-guru nyontono niku salat jamaah. Imam itu delok. Imam ku nek ikhlas, durasi ngimami iku padha. Baik jamaah akeh utawa jamaah titik. Baik jamaah napa niku akeh makmume maksudnya atau jamaah titik. Baik salate niku napa jahriyah, suarane dibanterno kaya maghrib subuh isya utawa salat sing sirriyah sing pelan. Tapi enten imam ku sing nek pas wayahe makmume kedhi, salat ya cepet. Salat ya cepet. Terus suarane ra sepira banter biasa. Tapi pas wayahe jamaah wakar wame mbok metu kemenyeke. Wis salate disuwe-suweno. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai kok keblek ngising. Oh beda. Jenengan pirsani masyaallah niki nggih boten ngapi-ngapi napa pundi-pundi. Tapi jenengan pirsani ten Mekah Madinah iku stabil. Ayo napa ya salat wis kaya ngono iki. Zaman corona kaya biyen sing sepi kan. Oleh wong haji wong umroh yo tetep gambaran mau siji. Dadi baik dalam keadaan sepi utawa rame ibadah ya tetap sama. Nomor kali masyaallah. Gini ku wong iku mboten enten bedane dilem wong karo dipahi donga. Ngibadahe mboten berubah. Bukan hanya ibadah nih, pokoknya nglakoni napa mawon, napa nyambut damel, napa salat, napa masak. Mboten enten bedane dilem karo dipahi donga. Tiyang salat umpami, jeneng wae salat ya budal salat. Baik nang dalan enek sing ngelem, masyaallah Pak, jenengan wonge kok suwerget tenan. Ya ini kok wis budal pancen sampean wong paling apik sak Karangasri. Mene budale walah disiki 2 jam. Nah niku berarti dereng ikhlas niku. Dereng. Nek ikhlas niku ya wis pancen wae budal ya budal. Badilem utawa dipahi.
Enak sing dipaido. Kemenyek ya ini budal. Lah golek opo ya ini. Menit terus gak budal salat. Nah, iku jenenge ya dari mboten ikhlas. Baik, makanya sampai enten slogan ini. Dipuji tidak terbang, dihina tidak tumbang. Jadi pancet dilem wong ya ngono iku, dipaidu wong ya ngono iku. Wane kula rumiyin angen-angen dawuh guru kula ngene, masa ngake ngelirek. Kita niku rata-rata semangat ngibadah nek dilem wong. Tapi ngersu lho nek dipaidu wong. Lha iku lak manusiawi. Iya manusiawi memang, tapi nek derajat ikhlas dereng. Makanya derajat ikhlas itu paling dhuwur, Pak. Setan itu tenggene Quran iki. Diwastani Allah didhawuhi Allah niku. Dibebasno nggodha menungso. Terus setan iku sesumbar sing gak iso tak godha illal sing gak iso digodha cuma wong sing ikhlas. Karena wong ikhlas niku gak ngefek. Dilem yo ngono iku, dipaidu yo ngono iku. Dilem yo ora nambahi, dipaidu yo ora ngelongi. Wah, Masya Allah. Terus enten malih tondoe. Gini ku, contohnya malih, ben akeh pisan contohnya. Contohnya wau sholat. Saniki contohnya masak, Bu. Jenengan masak dilem karo dipaido bapake, beda ta padha. Jenengan masak dilem bapake, masakane sampean enak, Bu, ngalah-ngalahno restoran bintang 5. Meneu masak macam 17. Semua anget soalnya. Tapi coba di paido bapak itu masak rapu enak kasinan wajan diwalik kabeh panci-panci disetradu. Nah niku kita berarti dereng ikhlas. Mestine nek masak iku ikhlas. Badi paido pae, badi lempake masak ya sing ngene. Karena masake dianggap ngibadah mboten mergo bojo. Oh, iki wangel Masya Allah. Sami Pak kita nggih ngoten. Terus malih tandane malih. Ngibadah sing ikhlas niku mboten neliti ngibadahi. Mboten ndelok atau nisyanu ru'yatil amal. Mboten ningali ibadah. Wis aku wis salat. Wis salatku apik rek. Wis salatku suwi rek. Wis maca Qur'anku suwi. Nah, nek piyambake jek ningali bentuk ngibadahe mboten ngereken Allah kan mestine ngibadah bertujuan lillahi ta'ala kok tambah lali Allah tambah ndeloki nganu napa niku ngibadahe tok. Nah niku berarti dereng ikhlas. Nek guru kula riyen nyontohaken niku wong nek ditimbali Pak Bupati contohnya ditimbali Pak Bupati atau Pak Gubernur saking omah iku wis dandan sing apik, wis dandan. Mangke tenggene Pak Bupati piyambake omong-omongan yo ngadep Pak Bupati. Wis ora nreken iki klambiku benike menceng tapi wis ora omah wis dibenakno saka omah. Bangko iki menceng ini. Nah kan wis komunikasi karo Pak Bupati yo konsentrasine karo Pak Bupati. Lah tiyang sing dereng ikhlas niku pas ngadep Pak Bupati iku sing dideloki klambine. Piye bener iki piye? Pak Bupati ini ngomong ra direken. Nah, iki berarti mboten ikhlas. Kaya ngoten niku gambaran. Berarti kula bayang lebih. Berarti awak dhewe selama niki ngibadah cek kurang ajare karo Allah. Mestine ngibadah lillahi ta'ala konsentrasine nang Allah tambah kita niku mandeng utawa neliti ngibadah kita. Iki rakaatku piro iki? Aku saiki wayo apa iki? Iku pancen sakjane sae, tapi nek secara derajat keikhlasan sempurna dereng saged. Terakhir iki sing ugi paling angel iki. Tandane wong diwastani ikhlas nek piyambake boten nuntut ganjaran saking Allah. Jadi kita niku kan ibadah kadang-kadang disanjangi Allah tentang ganjaran. Kowe nek gelem salat jamaah ganjaranmu 17 kan nonton utawa selawe ten riwayat iki. Awakmu nek gelem sedekah ngene ganjarane sakmene, awakmu gelem ini kadang-kadang memang ngoten. Tapi wong sing mukhlisin alahuddin sing disebut surat Al-Bayyinah wau.
Niku tiyang niku mboten nuntut ten Allah ganjarane. Wis mboten ngitung ganjarane. Wis aku sing penting ibadah lillahi ta'ala. Badi ganjar sepiro, badi lebokno swarga apa ora, wis aku ora gatekno. Sing penting kewajibanku aku nandhangi ibadah titik. Justru tiang mboten ikhlas niku tiang sing ruwet. Dawuh Gus Bayu tiang sing bulet. Karena piyambake menghubungno ibadah ten gene swarga, ten gene ganjaran, ten gene omongane wong, ten gene pangeleme wong tuwa, temara tuwa, sehingga ruwet tambah. Justru nek wong ikhlas niku arahe mek situ tok. Hunafa alillah, lurus nang Allah. Mukhlishina lahuddin terus lurus wis. Aku ngibadah ngene mergo Allah. Aku nglakoni ngene mergo Allah. Toko samping kanan samping kiri enek opo ae wis terserah. Sing penting aku lillahi ta'ala. Lah tiyang sing ngene iki ra iso digodho setan mboten saged. Wong samping kanan kirine sing ketok ae ora direken apa maneh setan. Nah, iki muga-muga kita saged belajar saestu yo napa amri kita saged belajar ikhlas kanthi Pak dereng saged wonten pun kersane. Sing penting ngamal ibadah lanjut mawon. Mangke nggal titik kita dandani. Wong pancen kita niku mboten menungso sempurna nggih. Kita niku menungso biasa. Kita nggih pikantuk ilmu ngenten iki ya wis kita tandani. Pokoke aja sampe ngomong aku gak iso iku, aja ampun-ampun. Wis pokoke kita belajar. Mbuh pikantuk pinten persen mangke kita nyuwun pitulungan hidayah Allah. Karena tiyang ikhlas niku ya mergo hidayah taufik Allah, mboten saged dhewean, Pak. Mboten saged dhewean. Kita nu nglakoni apa-apa ora iso dhewean, kudu njaluk pitulungane Allah. Muga kita sedaya pikantuk hidayah saking Allah. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Senang ya? Belum besok, Pak. Walah monggo. Masalah kalau Selasa, Pak. Pertemuan hutan. Oh, nggih. Mriki patenipun ngirimaken cewek dua, Pak. Dalem Ngirimaken cewek dua. oh nggih makane kula tingali absene kok kalih Mbak Dea kalih Mbak Yufi lagi. Ya, Pak, Mboten napa sae. Heeh. Dan niku intinipun isinipun menapa, Pak? Oh ngeten. Nggih pun. Mbak Dea Mbak Yufi ini rawuh. Dan mboten ya. Oh. Pak kula tangati niku mboten jomblo. Oh ala nggih. Intine ngeten, benjing tanggal gangsal welas dinten Rebo. Nggih, dinten Rebo. Jam sekawan langkung 17. Jam sekawan sore. Langkung 17. Saking KUA Kementerian Agama nyuwun tulung ten panjenengan sedanten kangge mengkalibrasi kiblate dewi-dewi ten dalem angsal ten musala panjenengan iki angsal. Carane pripun? Carane mangke jenengan pados sinar matahari sing terkena benda yang tegak lurus. Napa tembok, napa kayu dicepno, pokoke sing enten benda tegak lurus sing kena sinar matahari terus ayang-ayange niku ngetan ngoten lho. Nah mangke jam 16.17 niku ancang-ancange ngangge jam HP mawon, ampun jam ning ngenten iki. Nek jam ngenten iki kan iso diuser karepe dhewe. Tapi nek jam HP otomatis. Jenengan mangke pirsani jam 16.27 sakderenge diukur niku difoto riyen ping kalih. 1 2 difoto ping kalih. Terus pas jam 16.27 nih pas bayang-bayang niku kan lurus mangke diparingi tondo nek iki lurus ngadep kiblat tondone saged kertas diwingi dibagikaken saking kawang kertas bentuk panah ya Pak nek umpami ical saged ndamel malih dioret-oret panah utawa beber sajadah ngoten. Nah, terus di foto malih ping kalih, cekrik. Terus foto sekawan wau, sing foto saderenge diparingi tanda, kali foto sing sampun diparingi tanda dikirim teng kula. Dikirim jabe teng kula. Mangke niku disetorkan teng kene nasional bahwa Mushola Al Ihsan sampun ngelampahi kalibrasi kiblat. Langsung mangke muncul sertifikat di download. Mangke downloadane niku mangke kula sebar ten masing-masing takmir. Niki lho hasile nek mushola jenengan sampun melakukan
kalibrasi atau pengukuran kiblat. Nonton tok sajane. Dadi ngepasne tanggal Rebo jam 16.27. Nek luput saged Kemise tanggal 16. Jame sami 16.27. Nek luput malih nggih pun boten nenten. Kesempatane namung 2 hari niku. Dalam niku tahun do panah. Nggih. Wekdal ayang-ayang pas niku, Pak. Nggih muga-muga mboten mendung ngoten mawon. Nggih ngoten mawon. Mangke Mbak Dea, Mbak Yufi niku nomere dilebetaken ten grup, mangke terus diparingi instruksi ten grup WA. Ayo Mbak persiapan iki wis dina Rebo, engko sore persiapan ngoten. Mangke jam sekawan diparingi napa niku instruksi malih, monggo saniki difotorin sebelumnya. Mangke jam 16.27 tet, ayo monggo difoto bareng-bareng. Terus dikirim japri ten kula. Sing nglapur niku kula. Sing damel akune nggih kula. Para takmir utawa pengurus utawa perwakilan remaja masjid wingi niku namung tugase setor foto niku tok. Cuma kan kudu ngepasi jam niku kalih dina niku. Nah niku nek mboten standby kan mboten saged. Ngoten nggih? Nggih. Pun cekap nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.